Wong siji ki yang ngrote paran ing maring omah meneng wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kaya pendekar. Pendekar digil montek, ndasa ge puyung mut-mut kok. Kiye nyong pengen awake ngerti maring Rika kiye, ki siki dina terakhir kiye. Tulung dosa kenal lah. Hah? Dina siki terakhir, berarti esuk kiamat. Kiamat dengkulmu modot. Maksudnya kowe nyong ngemutna bahwa siki kowe jadwal terakhir angsuran. Oh, dina siki terakhir berarti esuk lunas. Lunas bathukmu jeblak, kok. Wis lah ndasa nyong puyang ngurusi nasabah kaya Rika. Oh ya, mumpung lagi pada-pada puyang gelut bayu. Oh ya, ayo.